Bah, mancing betul orang gendeng. Apes. Terus dina iki mau napa, Cek? Sik tak pikir sik. Cek, weh tak jadi mikir apa tuh? Kono mikir nan saya ini karo apa? Wah, cek purya dhewe kok berat men to. Lah iya kok lah apa sapa neh to. Yo. Mas dukur wong gendeng. Sapa ngene? Kok tak wae solusi. Golek solusi apa neh? Wis golek lawono, delokne lho, manuke deret-deret lah. Wes kau tak golek mana? Pasti wirang untal. Ayo nang budal. Nanti wae. Sik. Kalepong asli lawuh. Iya tak kawan. Ya rono. Gede wae deh. Lumayan. Oke kaya wong gendeng sing kae to. Itu tuh. Sini tak golek mas. Tapi atuh mbok gopo iki. Ganjarake no. Aku lho sandal ndek iki ndase gendut lho. Asu, sumpah kae.